Gembiranya hari ini anak-anak ya cantik-cantik dia. Minggu-minggu saudara ya. Halo dadah. Asik. Halo cakep. Wah iki bose wis bayaran iki. Asik. Ya. Wah. Alhamdulillah ini anak-anak sudah olahraga. Iya. Olahragane ning sawah. Lah iki juragane ketemu. Halo, Mah. Panen, Mah. Panen. Alhamdulillah ya Allah, sregep pedel leleh ya Allah. Wis bar ke pasar. Wis entuk duit sak gendel luweh. Isih panen. Niki duit tinggo apa leh, Mah? Tinggo kasur jere cocok ya. Iki juragan iki. Ya Allah. Anu. Iya. Loh, iki lho sampe ta, sa. Mbok sote kok. Aneh-aneh ae. Namire. Aku diseneni karo juragane. Juragane. Ya iki juragane. Juragane. Halo, pagi ini kita ngeprank. Iya. Ya, iki yo mlayu ngeprank. Lho, delah, lho sapine sakmene gede-gedene lho. Lho, juragan iki lho. Halo, sapine lho. Sapine tak kathoki tamune moh ngono. Iya. Lho, terus iki lho. Lho iki juragane iki lho. Lho. Cakakat. Aku mesti pentung. Aku mesti pentung. Halo Mahar. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Terus sap ini gudi rek. Sapi duwe wedhus duwe. Walah pan. Ora oleh bayaran jere. Wah. Mati mbok. Kita ngeprank hari ini ya. Ayo. Delok lah ya. Cocok ora? Luar biasa. Aku diseneni maaf. Oh, berita sing aneh piye, Mak? Lho, iki berita nyata lho. Halo. Assalamualaikum. Hari ini kita ngeprank. Halo, Mbah. Wah, iki ngeprank iki lho. Alah, wong sergep-sergep ngene. Lho, wah, iki lho juragane. Tak colongi tak syuting. Delok juragane masyaallah. Oh pedele ngono. Iya, itu tuh. Lho, delok montore wanyur dah, nyar gris sing-singis lho. Lho. Bulan 7 2004 lho. Ngene kono ora. Siap. Pripun, Mak? Ana wong tandur lara-lara. Juragane raine ditutupi ayak. Lho, ayo delok. Malu. Oh, mergawe pentel ae wong ayu delok wong ayu tutut ayak wis seru. Alhamdulillah ya. Wah, entuk 12 ton, Mah.
Wah, alhamdulillah respon ya jos ya. Rondo lah semenak wis. Ngono Dek. Ngono iku lho aku so. Wis nama sekono. Lho kok malah mlebu tak kentung lho. Halo Juragan. Sugeng enjang. Assalamualaikum. Ngenjing. Ya alhamdulillah. Matur nuwun, Mas. Assalamualaikum.